네. Manis. Ah, kurang pas ngene ngono lho. Aku gak kulino ngepaske. Aku iki wuh. Piye? Ana tanggoku nek kene ora diomongno lho. Ora kowe iki ewuh isih nonton raimu dhewe. Iya. Asline aku ya ngono. Bolak-balik di shopping barang. Pepucane hati. Efeknya tambah sedih mas, ingin koyok penyanyi tenanan itu. Koyok ngene wong nandak asmara. Suarane kok koyok apa? Kok dalang? Dalang edian. Dalang kerusuhan. Lah, kerusuh iki kowe. Ya, yeah, paronan. Yeah. Apa tak awakku? Dewi. Ora yayi. Ora mung siliramu sing nandang kasmaren. Lamun kakang yo. Berarti padha ya. Sehidup semati. Sehidup semati. Suaramu tondu kok enak dipangan walas walas ya kemenyek sono mring awak dioper umpama nirana kodha tanpa prau sasat sare den papa oper Mas Mat Nyidam Sari Nyidam Sari semoga warga tangi saking nyuar kita nyampur sari. Pilot sisiang juga rawu. Pak Wahab segala dan sulur sari. Pemasir apa sekar melari
Kono agar kerungu sore gede-gede Jawa campur sari ngono wis liyane no wis lali kabeh tenen wis saiki wah dadi yo ora rugi nek nggowo ning ken omahku adoh sapa takok omahmu emang nek omahmu adoh terus ditambahi ngono yo mbok menawa